Sekararum campur sari wingking kota Jatirata wasamapta tandang gawe leluri budaya kita murih samya angrembaka sun puji tansah rahayu tansah jaya salaminya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sosih ulasaning Gusti Kang masih mugi tansah kajiwa. Kasarira katur para nggih para tamu dalasan kula. Katur para pepundhen sepuh para pinisepuh ingkang anggung mastuti dhumateng pepuyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Katur para pangemban pangbating dusun tetuwangga wilayah ingkang minangka pandam miwah pandhoming para kawula dasih ingkang sadoha beber budi dharma. Katur para tring sutrisna budaya diluhung ingkang anggung memardi mardawaning budaya tulus. Sumrambah dhumateng sanak kadang mitra pitepangan ingkang pantes tampi ing pakurmatan. Langkung rumiyin semodun sesarengan wedharaken hamungku pujangis dipuji kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Gongja Sumringgo. Gusti ingkang hamur bawa masisa muging sawiring sedya purwa madya ngantos wusana samangke ugi tansah lulus rarja kalis ing rubeda datan manggih pambengan satunggal punapa para tamu. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan kula sakadang badhe geng campur sari Sekararung ingkang wingking saking Bata Jatirata Wonogiri. Rahena kalingga sampun kepareng tinimbal menjadipun Bapa Sugiya sekaliyan garwa. Kula sakadang piniji kardi ngaturaken langen suka
katur dhumateng Sirat Mojo putra temanten sarimbit jaripun Bagus Khairul Putra Purnama ingkang sampun sembodo hanjatu krami Roro Ayu Puji Sri Rahayu putra pawestir jaripun Bapa Marno Ibu Sumiyem ingkang wingking saking Tumpang RT 3 RW 6 Padarangin Sloge Wonogiri jangkep kula sakadang bareging campur sari sekar arum Ranuka mriko kepareng hanganti para kadang-kadang Triwidowati ingkang daya samangke kepareng mendambuka lekas wenganing sedya hamancat kerkate niat bareging campur sari sekar arum ingkang sepisan keparosan teng karya menarak mangajeng jaripun Nimas Ayu Dwi Jayanti ingkang saking Jatiroto Wonogiri Jayanti wingking saking Jatiroto Wonogiri salajengipun menjadipun Nimas Ayu Sarini ingkang saking Conto Bulukerto Wonogiri Marlan ampun madhep ngilen nggih. Nggih. Brutu tok Pak ngajeng jenengan. Ingkang pungkasan menjadipun Mas Ayu Aira Masya ingkang saking Tirtamaya Wonogiri. Rene Aira ngulon. Ngulon. Nah. Wes. Stop. Batas garis ya. Nggih. Nek niki angel lho Pak niki. Terah karepe nggih ajeng ngoten niku nggih. Peh brutune gedhe. Bapak Ibu, perenggah para tamu kakung putri, siang kang mriku kula sakadang bareging campur sari sekararum makarya sareng-sareng para kadang-kadang bar bintang audio sound system. Bintang audio sound system. Aku karep muni bintang dadi bantang. Bintang audio sound system Mlokong Rompak Jatisrana ugi makarya sareng-sareng para kadang-kadang Panda Production. Nggih. Panda Production. Siang menika Panda Production ugi nggiyaraken cara langsung live streaming bersama Panda Production. Bapak Ibu, parenggah, para tamu, sampun samteng karya para kadang-kadang seniman siwati barayeging campur sari sekararum kepareng hambuka lekas wenganing sedya lelangen suka rahim kamrika. Katur para tamu ngaturaken lujeng siang, lujeng lelenggahan, lujeng mriksani glaring budaya lumantar para kadang-kadang campur sari sekar arum. Nuwun, matur nuwun.